Wong Jawa kuwi duwe budaya sing luhur banget. Apa-apa diitungi digoleki dinane sing apik. Lah, dhewe carane goleki dina apik, contone arepe nandur. Nandur pari, pari kan sing dirah wohe. Dadi wong tani iki kan rata-rata tani Pak, apa jenenge sawah kuwi kan nandure nandur pari. Ya kuwi diitungi sing dirah wohe. Dadi kecike pamane woh iki kan itungane oyot, wit, godhong, uwoh. Oyot, wit, godhong, uwoh. Lah, 8 to. Lah digoceki kecik apa digoleki kecike 8 iki apa? Bene tiba uwoh lek 4 ya renek. Kecik paling ndek iki kan apa jenenge 3 karo 4. Berarti lek 4 iki apa wage. Dinane pasarane wage, dinane 4 ki Senin wage. Senin ki 4, wage ki 4, iya toh. Senin 4, wage 4, 8. Berarti tiba apa? Oyot, wit, godhong, uwoh. Oyot, wit, godhong, uwoh. Nah, pari kan dirah wohe. Nah, engko lek pane ora enek apa jenenge Senin wage iki geblake wong tuane ya disisi digolekne dina sing 8 neh apa. Berarti 3 karo 5. Berarti Selasa legi kan ya kecik 8 padha. Oh setelugi renek 8 neh apa ya? Sing iso dadi jumlah kecik dina karo pasarane sing jumlahe 8. Oleh wis renek berarti diundakne tiba uwoh ki apa? Rolasan, dina rolasan. Mereka kan oyot, wit, godhong, uwoh, oyot, wit, godhong, uwoh, oyot, wit, godhong, uwoh, rolas. Nah, rolas ki apa kan ya akeh. Rolas ki dinane pira tambah pira? Rolas, pira tambah pira? Wo digolekne ben iso kecik rolas pira? Senen kliwon, pamane Senen 4 kliwone 8. Berarti pira 12. Wah, iya nek akad ki 5. 5 bene dadi 12 musuhe pira? Tambah pira? 7. 7 ki pon. 7 karo 5 kan 12 ya. Kenek bar ngono enek 12 pira? 8 tambah 4 berarti enek kecik dina 8 ki apa kemis. Kemis apa? Kemis wage kan ya 8 karo 4. 12. Bar ono enek 12 apa ya? Bar ono 12 oh rebo ki 7 bene 12 tambah 5. Rebo legi. Rebone kan 7 karo 5 kan ya 12. Akad pon ya 12. Akad pon apa pira kemo? Ya akad bar ono pon 7 karo 5 12. Bar ngono enek rebo ki 7 karo 5 rebo legi. Ngono kuwi contone. Dadine hitungan Jawa kuwi lek nandur ya ngono, lek pari ya ditibokne woh ya woh. Pane sing dirah wite kaya woh petani tebu, sing dirah kan wite. Oyot wit, oyot wit godhong woh. Oyot wit dina apa? Neman. Enem ki apa ae? Dina 6 apa enek? Oh, 6 ki ora enek wong kecik paring titikan ya 7, 4 karo 3. Selasa wage paling titik 3 karo 4, 7, 6 ora enek berarti diundekne. Berarti kan oyot wit godhong uwoh, oyot wit godhong uwoh, oyot wit dina 10-an apa? 10 ki pira? Selasa pon 3 karo 7. Bar ngono apa neh? Bene enek 10 akad legi kan ya 10 to akate 5 legine 5 10 apa neh? Ya ger dina 10-an ger loro kuwi. Apa neh? Loro apa pujul? 10 10 7 karo 3. Bar ngono 10 neh. Bar ono pira neh ya kuwi. Selasa pon karo apa jenenge akad legi. Dina 10-an. Liyane neh 10 apa? Ya kayake telu ki Selasa.
Selasa bene ana 7 ya wis 5 karo 5 akad legi enek enek Jemuah enek Jemuah kan 6 nah, Jemuah kan 6 6 Jemuah wage ya 10 Jemuah 6 wage 4 nah, 10 dina enek 6 iki Jemuah wage 5 6 7 8 7 karo 3 4 karo 6 ya kuwi 3 bulan iya 3 ora keloro enek iya Selasa pon 10 akad legi 10 Jemuah wage 10 iya kan Jemuah 6 nah kuwi temu ya dene di pas wit ya tiba wit dadine diitung neh engko lek pawane sing dijipuk wit to ki mau oyot kan ya oyot wit godhong woh oyot 5 kan ya enek oyot ya oyot wit godhong woh oyot wit godhong woh oyot nah dina songoan oyot sing dijupuk oyot wong sing dirah oyote iki apa ya jenise kaya kacang brol kan ya ngisor to pola kependem-pendem iki kan tegese oyot woh sing nang ngisor dijipuk oyote dirah oyote tegese apa ya pola kependem nandur bentul nandur kacang brol nandur apa jenenge telo rambak kan ya dirah oyote kuwi tegese woh sing nang ngisor kependem lho maksude oyot ki oyot apa oyot ora enek ya kuwi maksude woh-wohan sing nang ngisor kuwi hitungane oyot dina songoan apa enek ya enek 9 5 karo 4 apa akad wage kuwi ya 9 bar ngono apa 9 neh apa legi musuhe bene 9 4 berarti Senin legi ya 9 akad wage 9 Senin legi ya 9 enek neh apa sing 9 kuwi digoleki dadine kelek tiba oyot ya ditibakne oyot dina 9-an nek dina 9-an kok wis entek ngono ya diunggakne nang dina apa pane oyot wit godhong woh oyot wit godhong woh oyot wit godhong woh oyot dina 13-an nah 13-an apa ae dina 13-an 7 karo 6 berarti pon karo Jemuah ya 13 ya to dina 13-an barono dina 13-an apa neh paing setu Pak setu kan ya 9 lek 9 bene dadi 13 berarti tambah 4 karo 9 berarti Senin paing Senene 4 pasarane paing 9 4 karo anu kan ya 13 baru ngono apa jenenge setu wage kuwi ya 13 ya to wit oyot godhong uwoh wit oyot godhong uwoh wit oyot godhong uwoh wit nah kuwi apa enek sing dirah godhong-godhongane ya enek nandur kulup-kulupan kuwi nandur bayem nandur apa jenenge niat nandur telo sing dirah godhonge ae kan ya kenek kok dina apa lek dijupuk godhonge berarti oyot wit godhong woh oyot wit godhong 7 dina 7 apa enek kecik ndek dhewe wage karo Selasane 3 wagine 4 berarti Selasa wage 7 ya karo kuwi dina 7 tak kan juga sitok apa pira ya sitok to 7 apa sing 7 neh ora nek sitok tok sitok Selasa wage 7 Selasa wage anu ora entuk nggon diundakne neh wit oyot godhong uwoh wit oyot godhong uwoh wit oyot godhong dina 11-an apa dina 11-an diundakne 11 ki apa ae dina 11 4 karo 7 Senin pon gitu 11 ya 4 karo 7 Senin 4 poni 7 dina 11 barono apa Jumat legi Jumat 6 legine 5 ya 11 ngono kuwi udahe gitu
4 karo 7 enek nek 11 apa kemis Rebo no lek kemis kan 8 Rebone 7 bene 11 ditambah apa ya Rebo Wage kan ya 11 7 karo 4 karo 7 mau kan Senin Pon Rebo Wage kan Rebone 7 Wagene 4 lek sing sitok Senene 4 Pone 7 ngono cuma legi lah itu kan itu disebut godhong dadi wong Jawa ki lek arepe nandur kuwi enek hitungane ora syukur nandur sing penting siji lek wis temu dinane kuwi digoleki kuwi engko kena naas apa ora pamane wong Jawa iki geblake wong tuane ya disisi iki pupak puser ya disisi iki naas nganu pas kena naase taun iki pas nganu lho iki taune taun dal iki apa jenenge dina sasine sura abogene Setu Legi berarti wah Setu Legi iki kan Setu ki 9 Legi ki apa jenenge 5 9 karo 5 kan 14 ki apa wae nandur apa 14 ki oyot wit godhong uwoh oyot wit godhong uwoh oyot wit godhong uwoh oyot wit nah cipuk wit wah Setu Legi ya ora wani soal iki taun dal mergo apa taun dal kuwi termasuk tanggal 1 Suro dalam tempo setahun kuwi ya ora oleh dinggi apa-apa nah Setu Legi lek asopane kan Jemuah Kliwon Setu Legi berarti tanggal Suro taun dal saiki kan taun dal tahun 2020 iki taun dal kuwi tanggal 1 Suro Setu Legi aja nandur sing bangsa wit ya ta 14 kan oyot wit godhong uwoh oyot wit godhong uwoh oyot wit godhong uwoh oyot wit 14 Setu Legi kan 14 9 karo 5 nah kuwi ngono kuwi golek dina ki enek rumuse dadine wong nandur selama di Jawa kan ya golek dina sing apik ngono lho lha nyapa lho saiki ade enek dina sing apik kok milih sing liyane ngono lho milih sing apik ya kabeh mau sing netokne jane pangeran sing maha kuwasa tapi kan dhewe kan ya golek dina ngono lho wayahe bengi ya bengi wayahe bengi istirahat wayahe awan ya awan kecuali nglembur ngono lho lur dadine kabeh iki dhewe kudu ngerti dina wong Jawa belajar kudu ngerti Pon Kliwon lah kabeh mau muga-muga manfaat lan sadurunge yes muga-muga edit tambah syukure ngene pangeran mergo dhisik diwehi urip lan salam selawat katur junjungan kita Nabi Muhammad muga-muga ade besok entuk syafaate cukup semene muga-muga manfaat akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh